Nadyan wujud temong peksi nanti sugeng dalu nggih kok pak nuwun sewu lho padarane kok digujengi mawon napa ngandut napa masuk angin masuk angin nggih lho kapan le masuk lho kula nggih mboten krasa kok. Wah, oh berarti anginnya cilik mbak, berarti anginnya cilik. Oke. Astagfirullah. Pagi deh, anu mbak. Pagi. Oke, selamat malam. Selamat malam. Iya. Jadi pagi po malam sing konsisten ton. Semangat pagi, anu ta maksudnya. Yo malam hari tapi semangatnya semangat pagi, anu lho mbak, mbak Anggi, iya. Aku jani saya kemata-mata Mbak Yoga. Ngopo? Mbak Yoga itu orang kok biasane ngopo? Lah ngopo to? Delokan to kok wong kesel. Iya, ora apa-apa. Capek. Oh. Kekeselen. Oh. Dua kali habis tidur ngimpi lagi. Astagfirullah. Nggih, Mbak iki ngadonga kagem warga ing pangkok, Mbak. Warga? Pangkok. Iya. Kagem sedaya warga pangkok mugi tansah pinaringan Bagas Waras. Amin. Panjang yuswa, lancar rejeki. Amin. Gemari pahlawan jinawi. Nggih, iya. Iya. Donga sing sae-sae, Mas. Nggih. Oh iya. Iya. Nggih Mbak Anggi, wah biasanya dongane perawan ki manjur nduk. Iya. Apa iya? Aku ndonga. Sing ngene-ngene ya. Iki kon ngopo to? Kon padu apa kon ngopo? Kon ngene padu. Amben dina padu kok nang panggung ya padu. Sreso chemistry blas. Kowe kesusu apa kok piye mau? Kowe jarikmu kaya kewalik. Kaya sarung. Emang batike tas bawa. Hah? Ya, ayo Mbak Via nembang sih kayak Mbak. Ya, saurunge ngatur ke wigatine. Ya, tembang ya apa? Keperanan deh. Oh ya, benti tembang karo Mbak Via. Neng sak ramban baik, langgam tok di keroncong ke. Ya, ngono ya ape? Ya, ke. Wah, ayo. Keperanan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar priya kang sambeta
masuk oleng karo kanca-kanca. Ngopo? Nek kirae ana sinden sing nembang bukanane urung bener kok jadi tampani to. Ya udu salah kanca-kanca kok. Ya aku ora nyalahke lho. Heeh, ya salahmu. Iya, bar suntik barang kok bluk. Ayo mergo bar suntik kuwi, Dik. Wel anak aku bar suntik mah apik penake ning apa. Aku ora kok. Ora? Ora. Ya kulino suntik sesone. Ya. Ya. Astagfirullah. Pak Parti. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa Pak Parti, karena hidup adalah ya. Enggak Mbak Pia. Sekasarati mitramu panuwun Mbak Via. Ya padha-padha. Ya arepa. Ayo to? Iya. Pisan-pisan kleru wong ki apa ya arek ajek bener terus. Iya, Mak. Nek dhek iki tak jaluk supayane pisan-pisan bener kok, Mak. Masale kleru terus. Ya ora apa-apa. Ya. Ki ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturake kula nuwun ya nduk ya. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Mengiki awake dhewe kepareng ditimbali ana ing laladan Dusun Ponggok Kalurahan Sumragung ana ing Kapanewon Mayudan Kabupaten Sleman kene. Iya. Kepareng sowan ana ngersane para warga ing laladan Ponggok ya, Mak. Heeh. Minggu sing kepungkur awake dhewe sowan ning Kalurahan Sumragung. Iya. Lah saiki gentenan awake dhewe ning Pedukuhan Ponggok kene. Iya, Mak. Heeh. Pinanggih karo pinjane Mbah Lurah Sumberagung. Heeh. Panjenengane mengiki rawuh. Ya, Mak. Heeh. Ya ngaturake kula nuwun, nderek gladhi wanu wonten ngarsanipun para warga ing laladan Padukuhan Ponggok Kalurahan Sumberagung, ya, Mak. Ya, heeh. Matur sembah nuwun. Kula sak kanca-kanca sak rombongan Ansor Laras saking laladan kono Hagakure matur sembah nuwun katimbalan wonten mriki. Iya, Mak. Heeh. Iya. Kowe kok mas aku terkontaminasi Naruto. Kowe delokanku kecilik kok kowe. Iya, anggere sing Naruto sing ori sing ning TV. Iya, utuh sing Naruto hintai utuh. Wantil mujar ora. Iya. Acarane apa? Acarane bengi iki memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, nduk. Sing kaping 79. Oh. Heeh. Mula isin wansa kemerdekaan ya, Mak. Ya. Mula mengiki dalam rangka membangun semangati para warga masyarakat. Ayo. Ya, Mak. Kaya supayane kabeh iki padha eling karo jasane para pahlawan sing wis disiki sartane ingkang disik utamane memperjuangkan kemerdekaane awake dhewe iki. Ya. Mergo iki termasuk edukasi kanggo bocah-bocah jaman saiki, Nduk. Iya. Bocah-bocah jaman saiki sing jenenge Gen Z ngono-ngono iki termasuk generasiku sak ngisorku barang iki wis ora ngerti karo pahlawan-pahlawan kebangsaan sing memperjuangkan kemerdekaan. Iya. Heeh. Ditakoni presiden pertama Indonesia sapa ora ngerti. Iya. Ana fotone sapa kae? Sapa? Sing penjahate lho. Sapa? DNA edit kae. Iya, iki fotone sapa? Pahlawan kebangsaan ndasmu aku yang ngene. Iya. Iki ngentek-enteki ya. Iya, Mak. Heeh. Kuwi tenan jaman saiki nek diedukasi sing tenanan iki angel bocah-bocah saiki. Iya, dadi iki kelebu edukasi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Melu mangayu bajo sartane melu seneng sartane melu jurung mandunga ana ngersane para warga ing laladan Ponggok. Heeh, Mak.
Muga-muga sak pungkure padha memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, teges padha tresna karo bumi wutah getihe. Ya ngreksa negarane awake dhewe Indonesia Raya tercinta iki. Iya. Muga-muga sak pungkure iki Indonesia dadi kahanane tambah sangsaya tentrem. Amin. Ana ngendi papan didohke saka penjahat-penjahat sing padha macak dadi pejabat. Iya. Sing padha kebanyakan do membungkus diri menggunakan prestasi, nduk. Iya. Kamangka jane obluk. Iya. Iki aku ora orang ngarani sapa-sapa ya mung kanggo pembelajaran. Iya. Kelebu awake dhewe barang iki kadang kala ya sok dikira karo wong-wong kuwi wah kae dalange Gunung Kidul kae rekor-rekor apik ning mburi ming ah ngono kuwi to. Iya. Kuwi akeh kedadiane. Iya. Jadi iki dalam rangka menjaga solidaritas persaudaraan kita di negara kita tercinta di Indonesia ini. Lah iya, Mak. Termasuk warga yang lalatan ponggo. Wah, ini warga lalatan ponggo ini luar biasa. Padha eling karo negarane. Oh, elok. Iya. Biasane pitulasan kuwi mung anake lomba, coba. Lah iki nganake adicara wayangan, nggunake kabudayane awake dhewe ya ing Nuswa Jawa iki. Iya. Nek umpama lalatan ponggo kene iki ning Kalimantan kono, mesti ya nganake kebudayaan nganggo Kalimantan kono. Iya. Carane ya wayangan cara Kalimantan kono, nek kono ana wayang. Iya. Gandeng iki mapan ning tanah Jawa ya nglestareke budaya Jawane aja ngasi lali, Mak. Aja ngasi lali. Iya. Budaya Jawa iki ana, Pulau Jawa iki ana merga mapan ana ning Indonesia. Iya. Dadi aja ngasi lali karo labuhane para pahlawan kemerdekaan Indonesia sing wis memperjuangke kemerdekaan Republik Indonesia. Tepuk tangan kanggo warga ponggok, luar biasa tenan. Memperingati ya, Mak. Heeh. Ya, dungane ya kanggo warga ing laladan kene, para among tani, muga-muga kesawapan sawape Sri Sadana sak temah tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin, amin ya rabbal alamin. Heeh. Kiyo ngiras pantes tirakatan ya, nduk ya. Ya, Mak. Tutupan Agustusan. Ya. Gandeng iki ana ing tanggal 31. Ya. Mula ya matur sembah nuwun sanget. Ya, Mak. Iki ngaturke sugeng lenggah ana ngersane weh iki Rama penjane bapakku. Iya, sapa, Mak? Sesepuhku penjane Bapak Haji Muhammad Yasid. Weh. Pak anggota dewan. Iya, matur nuwun sanget. Dhisik nimbali awake dhewe ya, Mak. Heeh. Transite ning dalem mewah jan luar biasa mewah, nduk. Iya, Mak. Aku kanca-kanca, aku karo kanca-kanca kopen kabeh nalikane ana ing kono. Iya, iki mau ya kanca-kanca ya para panitia ya ngopeni karo kanca-kanca. Iya. Kanca-kanca ya padha nyaman. Iya, Mak. Ngaturke panuwun. Iya. Agi teko wis wo nggih. Anggere mobile iki wis ngesen kiwa tengen. Wo nggih, kru dalang nggih. Monggo-monggo wae. Panitia kene iki pancen tanggap sasmita. Salut luar biasa, nduk. Ayo. Sartane ngaturke sugeng lenggah wonten ngarsanipun Bapak Sofyan Setyo Darmawan, matur nuwun. Iya. Kalian Bapak Untung Basuki Rahmat, matur sembah nuwun. Sumawono piyambakipun Bapak Muhammad Sudan ugi rawuh. Oh ya, Mak. Saking Dinas Kunda Kabudayan Provinsi dan Kabupaten mengiki ya rawuh, nduk. Alhamdulillah berkah ya, Mak. Ya, ya Dinas Kebudayaan kuwi lho, nduk. Ngepiye? Sing dadekke budaya Jawa ki tetep nus noning Nuswantara ki tetep lestari. Ola ya, mergo dengan dibentuknya dinas kuwi dadi terkoordinir. Iya, Mak. Arep ngecake apa-apa kuwi dadi kepenak tur laporane ning dhuwur kuwi ketok, nduk. Iya, ketoke piye? Ketok. Oh, ning kene iki wayangan, oh, dalang kae misale Mas Sulis ki sesasi jope ping 48. Modar po? Awan wengi, nduk. Oh, awan wengi. Awan mengi mayang kuwi misale lho kuwi. Iya. Ning koyo ya ora mungkin. Ha iya. Lambemu atos tenan. Ora ya mengguyon. Kuwi ning dhuure ketok ning pusat iki ketok. Wah, luar biasa. Terus mengko ana sing jenenge apresiasi saka ya saka anugrah saka kepala daerah, anugrah bupati ngono kae lan sak piturute lan sak panunggalane. Iya, Mak. Kuwi bagus ya, Mak. Bagus, bagus sekali. Ha iya.
sartane para pun bapak penewu lan panewu anom mayudan matur sembah nuwun. Iya, Mak. Pak Lurah Kalurahan Sumberagung matur nuwun pinanggih melih. Iya. Mewah dan ramil mewah Kapolsek mayudan matur nuwun. Pak Dukuh Pongo matur nuwun. Barikala semono. Hah, ngene iki lho, Nduk. Ngopo? Sing marake aku piye ya? Ngopo? Malah aku dadi roh ulate kanca-kanca ki ora kepenak. Lah ngopo? Pak Dukuh iki lho. Ngopo? Tak kandhani kok ya ngeyel. Ngopo to? Nalikane rawuh ning omahe awake dhewe, kan le rawuh ning omah Pindho. Iya. Lah sing rawuh sing kepindho kok kok dilunasi. Piye to, Pak? Ah, ampun ngaten to aku ya aku sing kono omahe wis muring-muring. Ampun ngaten mengke kanca-kanca le nabu mah mboten sae, mengke malah damel kuciwane poro, Pak. Mboten niku kajenge kula ben tenang. Wah, nggih, Pak. Nggih, pancen jenengan tenang ning kula sing mboten tenang, Pak. Aku ya ngono. Iya, Mak. Ha iki lho. Apa? Ki amplop sinden. Iya. Ki engko janji sinden ki ana salah siji sing makler. Iya, ngus iki. Oh. Ya ora kena ngono. Weh, la konsistensi bekerja kok ngono. Iya, aku jane rada susah nek dilunasi dhisik ki. Ya ora apa-apa. Eh ya, matur nuwun Pak Dukuh wis nimbali. Iya. Sartane pinjaipun keluarga, pinjaipun Bapak Suro Martoyo utawa pinjaipun Pak Subir Irianto matur nuwun. Iya. Sing nyengkuyung acara mengiki kuwi, Nduk. Oh ngono. Heeh. Pun Bapak Profesor Dr. Gunadi matur suwun. Ya. Salam-salam ku kabeh warga Pongo Sumberagung Mayudan yo, Mak. Heeh. Kabeh kadang muda-mudi karang taruna. Ya. Sartane kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul sartane paguyuban Pandhaki yo matur nuwun. Ya. Wis gak yo nembang aku kesel gamblek aku. Iya. Yo ora kena ngono kok, ya. Heeh, iki maca Nawala. Ya. Derek mangestoni kalian rencang niki pinjaipun Bapak Haji Saidi dereng saged tindak taksih istirahat saking Pak Rahmat ingkang rawuh dalu niki. Weh, matur nuwun Pak Rahmat nggih. Titip salam kemawon kagem Mbah Haji Saidi mugi-mugi enggal pinaringan sehat selalu pokoknya di gangsarke dilancarke nggone nindakke apa wae. Amin, Mak. Heeh, wis kangen karo Pak Haji Saidi. Iya. Kangen le piyaine nek nek tak garapi iki ora ndine sublas. Iya. Gek le tak seneng iki le salsel kuwi. Iya. Ngger ngomong, Pak Saidi ngeten terus ngrogoh sak. Weh. Arep ngerokok. Iya. Ora sida. Selindro, Mas. Iya. Aku tak njaluk ki ana namala meneh. Wah. Wah, sawerane luar biasa 500.000. Saka sapa, Mak? Saking penjahipun Pak Dukuh Ponggok. Weh, matur nuwun Pak Dukuh, luar biasa. Nyuwun caping gunung kalian bajing loncat kalian pepiling. Ya. Tak dumne mengko duwite Pak Dukuh, sampun kula tampi mengki kula dum Pak Dukuh. Ya, mugi berkah Pak Dukuh. Ya. Kula demke tangga teparo kalian teng panti asuhan Pak Dukuh, mugi berkah Pak Dukuh. Iya, Mak. Ya. Ki dipinangkani saka penyanyi Pak Dukuh ki. Iya, Mak. Apa sapa sing paturi nembang? Ayo, ki panjenengane saka kono dhewe, Nduk. Sapa? Ayo, Bluk. Astagfirullah. Sapa, Mak? Mbak Yoga Purnama sapa? Purnama Sidi. Iya. Purnama Sidam sapa kuwi? Iya, sepote, Mak. Sampai 6, Nduk. Oh iya, mega. Yojan. Ternuan sugeng dalu Mbak Yoga. Sing dalu. Nggih. Ngapa? Piyai iki nek kalem jaga image. Iya. Lin jogete diye maneman. Iya. Sebabe kok ndak gogro kabeh koyore. Oh iya. Lho malah seneng aku nek gogro kabeh. Oh iya ta?
Oh ya len joget ya sing tenanan nek ngono kok. Ya engko esuk-esuk ana. Wah, astagfirullah. Nggih. Lha iya ta. Sowan wonten ing laladan monggo, Mbak, ngaturke kula nuwun riyin. Mangguyu iki ngapa lho? Medeni nek guyu kuwi. Iya, enggak. Piye to? Yo yo pantese panjenengan wonten mriki menika minangka dayoh. Ya. Ditimbangaken wilujeng dalu, Pak, Bu. Iya. Sampun? Heeh. Sak karepmu. Ngapa? Mbak Fi arep pargoe. Arep pargoe, Pak Fi? Ya mengko. Iya. Nembang Mbak Yoga. Nggih, wonten pamundutan. Nggih, wonten ingkang dipun kersakaken ingkang pundi? Mika ugi nembe mlebet saking Pak Slamet kanca panitia. Heeh, njaluk apa? Ora sah aja to pinangkani Mbak Yoga ku bagiane liyane wae. Iya. Jenengan minangkani pamundutane Pak Dukuh riyen iki nggih. Nggih. Saking gunung nggih. Nggih. Podhang kuning niki pun sengkerane Mbak Yanti. Nggih, iya. Khususan niku. Khususan fil jasadi. Malah dadi mangke nek wis rada anu nggih. Kodame metu kok niku. Iya. Kodame apa? Terenggiling. Oh iya. Kok terus gulung-gulung kok. Iya, Mak. Ngangge bawa? Ora ngangge. Iya. Amas aja nganti kleru, kok ndak ana wilah dembung mabur. Iya. Pun biasa. Pun biasa toh? Pun biasa. Ndah, mendah. Iya. Iya, mangga. Saban. Saban bengi. Lho kok ya sida diayeli kalih. Ha iya. Ha iya. Astaga. Nyawa. Nyawa. Nyolot ya, Mbak? Lah gogrok mengke. Ora apa-apa, Mbak, malah apik lho. Iya. Ben nek karo garwane iki men koyo angka 10. Iya. Jarene kon kalem. Lho, kalem maksudnya kan yo ada saatnya kalem, ada saatnya brutal. Iki saiki yo kalem sing koyo isuk-isukan kandhane yo. Oh, ngono. Astagfirullah. Iya. Iki kok jagoku do renek sing guyu to iki podo ngantuk apa piye to iki? Ngantuk ya e. Bengi bengi dadak melu, dadak melu Mas Ulis barang kok bengi. Aku witekno wong kewajiban kowe iki lah. Iya. Kok. Oh. Ora bareng. Oh. Nek kesel ki angel barenge, Mbak. Yakin nek kesel ki ora dadi wis. Ha iya kok dewe-dewe. Ha iya. Astagfirullah. Astagfirullah. Apik kowe? Iya. Yen memajang among karo janur kon kendange dini. Astagfirullah. Wah, piyai kok suarane lempuk. Iya. Kembang wae wetan. Gono cowok seket orang sindene sing tak cowok kok iso lah dikendangi apike rekasa kaya ngono lho orang jenggleng engko wae ndi to ki amplop e ki Mbak Anggi terus Butani lho kan mau perjanjiane sing turu Bulia ra
Butia Jansen terus lu kok rene Mbak Yoga? Oh ya wis Mbak ikhlasno Mbak. Nggon mungko tak sukuke kuwi. Endi? Kuwi. Iki ten go sinden iki wis. Alhamdulillah. Neng ora nampa iki lho. Ora kasek. Seneng aku, nyekel amplop kuwi seneng aku. Iya. Yo sak isine no Mbak. Panci Pacitan, ora san dagel, ndak kaya Roni. Iya. Jogete iki kaya walang cantrung. Iya. Iya. Pun Mas diseleh ke mawon. Iya. Panas utang. Ya ya iya Mas, jan sine kape aja ngeso. Pun boten lorek, Pak. Pun boten ta. Makane amun sok dikeroki. Ah, kula malah sing ngeroki. Sinten? Pun, lanjut mawon. Astagfirullah. Natian paton sarato. Thank you.
Sawang. Ya. Enggak Mbak Yoga. Sekar bisa ya. Irama seger mas. Ya. Ya Mbak Yoga. Iki yo ben anu maksude nyo Mbak 100. Nggih sinten? Panjenengan? Pribadi. Nggih. Ya maksude ben kabeh rata kan iki wong pira? Wong 7 ta Mbak? Nggih. Iki duwit ana ji. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh kok kan kok Mbak ya wis ora sida Mbak. Tinggo kas kuwi. Eh? Go kas. Aku yo nggo kas. 100 wae. 100. Kono 100 sik turane kene. Astagfirullah. Ayo di Smackdown yo. Iya, Mac Tyson karo nyobak iki 100. Ning aja sing abang kok ndak anu jenengan. Ya senenge sik mateng no. Lah iki engko karbiten kok ora mateng. Cih, matur suwun. Nggih, nek mateng iki mlenyok kematangan iki. Iya, matur nuwun Mbak Yoga. Ya. Ana pamundutan, Mak. Ana, ini baru saja masuk. Ya. Dari panjenenganipun Pak Subaryono terus Pak Durini, Pak Dwini Santono, ya Pak Duko, Pak Dwi. Iya. Kalian Pak Murgianto. Oh ya, ngersake apa? Nyidam Sari. Ya. Terus Jambu Alas. Ya. Terus Kutut Manggung. Jan. Ya. Nganggo jan ban Kutut Manggung. Iya. Kok nek goro-goro bagiane Kutut Manggung. Heeh. Pinangkani sing dhisik. Ki ayo ngapa Mbak Anggi diaturi jumeneng. Ya. Bar sing sigak terus sing alus. Ya, terus engko sigrak meneh terus engko alus meneh. Ha iya. Heeh. Monggo Mbak Anggi katuran jumeneng apa sepote sampak menyura. Oh ya. Pagi Dek, anu Mbak. Pagi. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Iya. Jane pagi po malam sing konsisten to. Semangat pagi ngono ta maksude. Ya malam hari tapi semangatnya semangat pagi ngono lho Mbak, Mbak Anggi. Iya.
Aku jan isih kemata-mata Mbak Yoga. Ngopo? Mbak Yoga iki ora kok biasane ngopo? Lah ngopo to? Delokan to wong kesel. Iya, ora apa-apa. Capek. Oh. Kekeselen. Oh. Dua kali habis tidur nginep lagi. Astagfirullah. Nggih, Mbak iki ngadonga kagem warga ing Ponggok, Mbak. Warga? Ponggok. Iya. Kagem sedaya warga Ponggok mugi tansah pinaringan Bagas waras. Amin. Panjang yuswa, lancar rejeki. Amin. Gemari pahlaw jinawi. Nggih, iya. Iya. Donga sing sae-sae, Mas. Nggih. Oh iya. Iya. Nggih, Mbak Nggih, wah biasane dongane prawan ki manjur, Nduk. Iya. Apa iya? Aku ndonga sing ngene-ngene kok. Dongane nggo wong akeh lho tegese iki, Mbak Nggih. Iya. Ora sah ngulat simbingan. Wae. Mas aku kok kaya iki wayange prada kok rasane tak sawang kaya wayang kerdus. Iya. Aku mah kelingan zaman awal-awal aku mayung nyimping wayang kerdus ya kaya ngene iki. Iya. Tembang nggih, Mbak Anggi? Nggih, menapa? Anunipun pelok tembangipun. Iya. Nyidam sari menika saking para punden menika. Iya, Mak. Para priagung pinjaman Pak Subar, Pak Dwi. Iya. Nyidam sari. Mawi bawa nggih, Mbak Anggi? Oh iya. Kajengipun enak. Iya. Nana pamintaku apa-apa? Dukung ayu ya? Dukung ayu. Tak obong amplope tenan sak isine. Dukung ayu. Ya. Dukung ayu. Ana isih muni e. Iya. Apa Tuhan waku dewe iya. Apa besok? Besok kapan katakan? Jejen lan wong ayu. Mimi beri lan mintuna ayo ayo bareng nimas anatepi tepi
wajib nyidam nyidam sariha ombak dipun tembangaken Mbak Anggi ya menika anu Mbak ya kajengipun rata menika ampun dipun sawang jumlahipun ya Mak nanging mangga dipun tampi mawon matur nggih iya kan sanes oh mengke mengke nek pun maksen iya matur nuwun nggih iya ayo Mbak Yanti kok ora curiga ya Mak ngapa aku kan wis berunding karo kowe mau iya kok ya ora curiga no lho ngapa to nek tak nehi 100-100 ngene iki amplope ra retak nehke sireh we arek kena seleksi alam apa piye we ora ya aja to ya ya ming guyon iya mak pokoke nek ora nembang ora didom iki dhuwit sing ngene kene iki nggo neblek iki iya iya mak heeh bar sing alus terus sing sigrak nduk iya slendro heeh apa? Sopo mak? Mbak Yanti ben nembang pedang kuning. Oh iya, sepote. Serampat, ben joget serampat. Oh iya. Mangga mas, serampat mas.
Ayo. Aku iman-iman duk apa dimenake nganggo musik kaya ngono ora dijogeti ya ora apa-apa iki Mbak Yanti kok udu Gatot Marno kuat udu to ora bintang tamune bengi ha iya geng dalu Mbak Sugini iya Mbak Yanti Sugeng Dalu nggih kok Pak Nun Sewu lho padarane kok digujengi mawon napa ngandut napa masuk angin. Masuk angin? Nggih. Lho kapan le masuk? Lah kula nggih mboten krasa kok. Wah. Oh berarti angine cilik, Mbak. Berarti angine cilik. Nggih. Astagfirullah. Mas Roni kok pikiranmu ngono terus to? Apa guru kuwi wawasanmu ki? Sesuk aja mayang awan sing dibahas ming astagfirullah. Nggih. Mbak Yanti. Iya, ora tau aturin donga, Mak. Ora, Mbak Yanti kok ndak tolak sarike akeh nek kuwe kok. Iya. Iya, Mak. Ya ora kena ngono. Ya ming guzan kok ya. Iya. Nembang nggih Mbak Yanti. Nggih. Kok nembang apa? Ki mau pamundutane podhang kuning, Dok. Oh iya. Ya diatur ke karo Mbak Yanti binan podhang kuninge. Heeh. Ngangge bawa apa mboten? Derek. Oh, ngangge. Iya. Nggih. Najan. Nadyan wujud temong peksi. Wala. Agawe agawe talining pranta Mbak Yanti iki karaktere hardcore nduk. Oh iya. Napa niku? Sing ngono ki lho. Scream. Iya. Traktor hardcore traktor kuwi mak. Iya. Nek Mbak Via kuwi reggae, reggae sing go tutup sego kae reggae. Iya. Mula rak wajahe Amit Sewu kaya cething. Iya. Peles ndami. Aja do ngregong-ngregong to cah. Oh tak tenan. Nek do ganggu kancane le nembang. Iya. Alos. Alos manis tor merak asih ati astagfirullah alasu wasu enggan kula Golek i si podang jenar. Wah, sinden do antusias lomba wianan do. Iya, mbok kaya Mbak Yoga. Oh, alah meng yo HP tung tak kira nek nyekel buku. Oh nyatet. Iya. Ya.
Ibu bunga, ayo ya. Ibu bunga ingatiku. Ijat. Nyanding. Nyanding piso dati. Tombo. Yeah, mangga langsung di irama seger mawon. Oh ya, Mas Roni ngaso. Ya, mangga aku seneng nek di tambor ini Mas Hayun. Duk, lah ngopo? Topeng irenge kroso. Oh, ngono. Iya. Sekecer cet ndret ngono ah. Asik tenan. Iya. Sesuk arep nekanke topeng ireng neng Gunung Kidul lah. Iya. Iya, maga Mas Mejo. Yeah.
keprantan. Ki pepeling dek. Ya. Di selane pepeling sih ki. Ya, singkur ya mak. Tadi kape. Mbak Yanti lali pakaiannya. Wis arep gembir kok. Iya. Matur nuwun. Aku ya urung sida lungguh kok ngomongteni. Ngapa? Sinden kowe nggar namani duit kok lewasis. Iya. Nampani karo nembung. Alasane ndi le? Anu nggih gitu, tumbas susu anak kula. Iya. Iya. Iya, papeling yo mak. Dikurke. Dikurke dadi men kabeh kebagian iki cata iki. Iya. Heeh. Mangga Mas Meja, tak sunak. Iya. Hing.
matur nuwun wis diaturke pepeling, Duk. Iya, Mak. Heeh. Di dinding anu, Mas, menyura, Mas. Ya. Ke minangkani apa ki jenenge? Apa? Jambu alas. Oh iya, duet kuwi, Mak, duet. Sopo sing tok aturi anu? Mbak Via. Nek sing kakung ku sikik. Oh iya. Sepati apa? Dayae takala enggal bapak no tumuli lunggana tambah mencata cetae mampu gawe isin lakake kelekno salin iki wajib dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf. Kaya ketok sehat men jenengan. Oh, lha nggih no, sehat. Aku nganu, Nduk. Apa? Ya ming udarasa. Iya. Lah pripun ta? Ming batin bengi aku wayangan Mas Sulis ta. Iya. Ki sing jaipong kok susu tawake ae. Iya ta. Heeh. Sapa lan sing jaipong? Sing unang-unung. Unang-unung. Sopo Mas? Sopo ta? Kang Masku Mas Ayu kuwi lho. Oh, Mas Ayu. Sing Jaipong iki. Iya. Oh, alah. Heeh, lah Jaipong ada maunya kok. Ngapa? Arep nggayuh jenengan, Mbak. Oh, ngaten ta? Nggih. Oh, berarti kendhisik lho rumah aku iki penjaipong iki ngincer kono. Iya. Lah ngapa ta? Lah kejaman Mas Kimpul kira ya. Weh, ya ora kene. Kondange tekan ngendi-endi kira. Ya aja kondang-kondange. Kae gawe-gawe nek kae. Sapa? Kimpul ta? Heeh. Ora. Kaya ngono kuwi iki gur kabar angin. Bisa. Kaya ngono kuwi iki gur kabar angin ora bener. Perbawamu kok le nganti kaya ngono. Lah ngono. Iya wong tenan kok. Wis ora usah salin penjaipong cah, ndak gur boros aku. Iya. Lah ngapa kok boros? Lah ning kene penjaipong kabeh kok iki iso kabeh kok iki. Hai. Terus aku ya bengi ngenteni Mas Hayu ya ben ora kedawa-dawa to nduk critane. Ora ngoten. Bengi aku sing jaipong aku. Eh ora sah dalam bae. Ngapa? Ora sah tadi. Lah aku ki gur mara ndelok wayang aku ki ora melu miyaga kan ndak ora payu lah. Berarti kaya wingi payu. Lah ya guyon kok ya ora. Berarti piye? Ora berarti nyuli iki dalam rangka apa nek dirimu? Ya apa menjaga image Mas Hayu ngono lho ben. Oh ngono. Oh, Mas Hayu kan polos. Lah engko nek tak regeti lak dadi ra. Lah apa aku tukang regeti wiyoga lak ya ora to. Biasa noda membandel ke sapa sing gawe. Lah kimpul kae reget kaya ngono lak ya mergo. Aja kaya ngono. Biyen ya wis tau tak tukokke sabun lho. Sapa? Kimpul. Ayo, kayak menang durpres pitulasan kan. Iya. Wingi aku ya entuk durpres saka Jalan Sehat entuk sabun telu karepe tak kirim ning kono. Wah, elok melu Jalan Sehat. Melu Jalan Sehat no ben sehat no. Wah, berarti wis ora nganggo kursi roda. Acara pitulasan lho. Wah, tak kira ya sampeyan nek mesti ning kampung ora tau melu acara-acara iki ngerti aku. Gak kok blas kok. Pak Parjo kok apa tau ngerti aku metu saka ngomong. Metu iki paling ming jumatan tok liyane kuwi ora tau. Iya. Nggih. Pak Parjo iso tak sogok. Iya. Heeh, nembang Mbak Via. Nggih, napa? Jambu alas ning dhewe wae kan jenengan iso swara lanang. Ya ora ngono megap-megap no. Ha ya piye carane napas buatan no. Ya mah aku pokoknya kudu dikancani. Milih sapa? Ya wangune iki. Pripun Pak Wariso pengen? Pak Wariso pengen, Pak. Wela. Wela. Ajenge mboten ngantuk Pak pripun? Oh, ya aja nek Pak Wariso iki engko jatahe karo Butia kok ya. Wela wis biasa nek kuwi ning omah wis. Ha kesempatane Pak Wariso iki nek ming nek wayangan ngene iki. Nggih. Kalih kula nggih, Pak.
Kerso nggih, Pak, nggih. Oh, kuwi ngusuk-ngusuk ngono ki asline ki wis karepe ki wis dan wis kemudu-kudu kuwi. Iya. Angsal mboten buti ya. Oh, klo. Lah, ami Pak Wariso yo. Ya, nggih. Digandeng mboten, Pak. Oh, pun nak. Oh, pun tahu. Nek kalih niki dereng tahu kok jenengan kok. Ah, oh, ya. Oh, iya. Ndet. Aja candak Mas Ayu mutah-mutah meneh. Iya. Anu nggih ngagem niki. Iya. Pripun Pak Sulis pengen? Aja ngono to, Mbak, anjenane. Aku wis bola-bali dadi kambing hitam e. Oh nek karo aku ora apa-apa kok. Oh lah yo nek karo aku yo ora apa-apa maksudnya. Nggih. Nembang niki. Nggih, Pak Wariso. Iya. Niki kanca-kanca pun do tau kabeh munggah teng mriki nembang. Kulo rak dereng. Kula riyen. Soale sing paling tua rak minggu lho. Kula. Makane rak mboten wani to jane niku ajengan riko nek. Kuat. Kula nggih. Wingit kok. Waduh gek entuk apa ya monggo. Namung guyon mawon. Nggih, Mbak. Anu, Pak. Monggo. Lagune apa itu? Jambu alas. Jambu alas. Eh? Napa, Pak? Kleru. Jambu alas, Mbak. Jambu alas. Oh, jambu alas. Nggih. Apa kuwi mau dipasake? Aku yo krungu kok ya. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Iya. Sinten sing mari? Ayo. Ya wis ayo Trisam. Oh, ayo. Wong telu apa piye ya? Ayo, wani ora? Enggak suka. Oh, enggak suka. Oh, enggak suka bertiga. Ya udah deh. Ya wis berdua wae. Berdua aja ya, Pak ya. Dimarem-marem nggih. Ah. Astagfirullah. Selain nembang moso arek nembang, moso arek nembang duit wong semene ra iku loro dimarem-marem nggih. Lah nek do meri kabeh. Nah, ra enak. Nggih. Monggo. Karang Pak Wariso ki yo dalang kok ya, Mbak. Iya. Iya. Di antara semene iki sing paling meri ki Alpan. Walah, terus wajahe berbeda. Terangane niku ki sok mbuli Via, Mbak Via ki asline mengharap. Cekot-cekot iki. Astaga. Enggak, monggo. Jambu alas Mas Mojo, ampun pripun-pripun. Monggo Mas Mojo. Enggak. Enggak. Hey!
tilas tak enteni randani sayangi wes duwe bolone nanging aku wes kagum tresno rasa rasa karep atiku lakon melu duwe sang mulia asik Frida Fralia Indonesia alas sakolite itu sing digagas wis duwe bukti ada gula ada sama tetur meronda aja direbut sumpah nebati yang kula tidak dikati dikati hati kona berkalu ganti sekadung tresno nelongso rasane ngati karep atiku lakon melu duwe desa mantur sembahyang menika Mbak Fia iki loro sing siji kanggo panjenengan. Matur nuwun. Sing siji kanggo panjenengane Pak Wariso mang matur nuwun. Iya, nuwun. Mugi barokah sedayanipun. Amin. Pak Wariso matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Iya. Iki anu Mbak. Bendahara. Oh, ora bendahara-bendaharana. Titip. Iki nggo jaga bensin. Butia, Bulia karo Butirna. Iya. But matur nuwun nggih nak limbuh. Nggih, sembah nuwun. Sami-sami Pak Wariso. Iya. Iya. Nggih, sampun. Iya. Ya engko isono kutut manggung ning gara-gara, Nduk. Iya. Ramune ya saiki ya. Biasane nganti gawe kuping makning ngono ya. Driji kuwi kok. Ah, meng ngono saiki. Gurgeden angin gurung ngawas tok. Astagfirullah. Nggih, sowan malih wonten ing ladan Sumber Agung menika mapan wonten ing padukuhan Ponggok matur nuwun sanget sampun kepareng nimbali Petruk sak rombongan ya bakune kabeh kuwi kekompakan sartane guyub rukune para warga masyarakat sak temah bisa inggih menika mbangun negari ingkang mahanane tumraping sak kiwa tengenipun para warga masyarakat ing mekaten kula ndedonga mugi-mugi para warga ing laladan Ponggok mriki terbina saking rubeda cinakerta marang karaharjan tuwin kayiwanan kalis niring sambi kala durga mendak kala sirna amin amin amin. Eh tak ngundang Kang Gareng ya tak nembang sikik samane samane dan weh kok kala bendu sikik ae samane dan men bagiane Gareng
samane kala bentu ngisor dhuwara geger padha watu ora ngerti kuwi piyai apa maling ilang kamanungsanipun eneng wong mangan wong. Astaga, mereka gambuh, mereka contoh luar biasa. Kek! Adiak kek, ngapa ya reng? Winyemani. Ngapa? Nyemani. Apa? Apa ya, balenan olehmu gambuh mau, cakepannya biye. Samane kalau bantu, nisor duwuro, geger podo patu. Orang ngerti kuih piyayo apa maling. Ilang kamanung sanipun eneng uang mangan uang lho kuwi uang mangan uang ora teges kowe nganu ta tro ngapa nyemani ya ora astagfirullah pikiranmu lho reng nglawan mayang barang kok pikiranmu ora tok jernih kowe iki lho ayo karang ya hidup adalah olahraga iya. Wiki, wiki orang kok nyemoni ya reng. Apa ya? Wiki uang mangan uang wiki kenyataan wiki Sumanto wiki. Sumanto, wah lah Sumanto, wah wiki kuno banget aja. Zaman Sumanto. Neng aslinya jajan nyemoni kok reng. Ayo tau. Wiki dia mangi ke jalan. Ya, wiki nembang. Apa? Apa ya? Lambu. Nyinyo. Nyong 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 ki anu tro ngapa gara-garane aja suwe-suwe lah piye engko le bongkar kawanan ndak wah ya ora ngono kuwi to aku mesake karo karo sapa karo sing nyimping wayang heeh Mas Sule seneng tak tokake rokok sesuk gak simpingen iya iki pameran apa-apa. Ya ora kena ngono ya kabeh iki ya. Ya mbok menawa ya karang ya. Ke penemban biasa tekan kiwa kana barang kae ngopo ae. Ya. Ya wis aja piye-piye to reng wah. Jan wis. Iya. Nembang nyuwun kekudanganipun panjenenganipun Ibu Warisa gandeng sedaya ingkang muda-muda kalau mawi sampun mungel sedaya tatos nek pun esuk niku pun ngobos. Ngabas sinten iki 66 ki weh sepo-sepo ki nek esuk malah ampuh lho truk ampuhe esuk ki weh malah saya dadi saya esuk iso ya penak suarane oh ngono nek sing 66 sing 66 ki saya esuk ki saya anu saya ngabas saya kanginan carane bis kanginan iya lah kok iso lah sing 66 ki nek esuk kan hasrate kan isih dhuwur to truk dadi. Astagfirullahaladzim. Kok bahas kaya ngono apa wawasanmu iki guru kuwi lho. Mangga Ibu Tia nyuwun anu Bu. Menapa mriku? Apa? Jineman. Oh iya. Jinemane apa? Klambi lurik mawon. Oh iya. Karyane jane Pak Wasiran. Ah iya. Iya. Mangga Ibu. Ya, mangga. Ah, keman. Astagfirullah. Kemani. Gong. Klambi. Luri. Sing tembung. Sing tembung jan perbawane gedhe tenan sih. Moga. Yeah.
Enggak. Ya. Ya. Yo. Kutut manggung yo. Yo. Sapa sing minangkani? Yo urut saka kana tekan Mbak Anggi. Ya. Slendro yang iya ya. Jane karepku pelok ya, nek ora gelem pelok, terus amplope ra tak dumke. Ya. Aja-aja Mbak Yanti sikik. Kaya saka buli asikik. Ben go tulodo di bawani. Mangga ibu. Wah, ibu Lia. Iya. Bu Lia akhir masaku suwantene ket mbiyen jaman isih muda, isih enom nganti tekan seprene ya ora malih truk. Elok kok jenan. Gumun. Astagfirullah. Pak Parjo kuwi, Mang. Ya ora apa. Ah iya. Aku seneng gak Pak Parjo njak imi sinden kuwi seneng. Lah ngapa? Dhisik iki Pak Parjo iki pedomane anu truk. Ngapa? Pria punya selera pria. Gilane ora. Enggak. Terus male. Wayahe mas. Klingsir. Klingsir. Oke, okay, Pak Karisa. Eh, pripun Pak Parjo? Ayo, mangga ibu, ibu, ibu Tirna. Ya, Bu Tarni tralala. Wingi mampir digoleki jenengan iku, Bu. Tenan kula kali Mas Oki kelakon raup kecap teng mriku. Iya, neng tak enten tahune. Bentar nih. Dalam. Benjenan mau nyicil ayam niki. Lah pripun. Tanggal kali kan kepanggil Pak. Oh. Teng Tanjung Sari. Alhamdulillah. Yeah. Rong atus nih. Hai. Yo rata lek ngratake yo tuku kecap rong bakor gek nggo rau bareng-bareng. Ya. Mangga oper. Ben kabeh ku manan ben rata. Iya. Mas Roni. Lho wis, Butia wis. Wis siap
Iya, nek esok-esok iki sinyale jari kuat. Kurang. Neng apa-apa kok wis keringeten. Oper, Mbak. Mangga, nek mboten bener mengke Bu Andem kendrang. Bagian elek damai sampai sabar mas mau ampun bener kok bener nggih makane ampun oper oper lho kene iki ora nek sing marake guyu sake kowe sing receh ro semut mlaku e kemekelan kok kowe. Kemangga Mbak Fia. Aman. Sing manja. Gak usah gak tau. Ajare kon manja. Lah ya meneh. Terus. Iki wis tak anu. Meneh. Napa to jane iki? Oh, eh, le bawa ning kene lambene tekan nggon tamu undangan. Ngawur. Napa apa malah medho krungu kabeh? Ora ngono. Rong rampung iki. Gung. Kata kong. Mbok menawa sik to. Mbak Yanti. Are you ready to play? Mangga. Mas Galo. Wedang terima Mas Galo. Separuh mawon Mas Galo. Mboten ngangge gula nggih. Monggo Mbak Yanti. Medanget ingkang sah.
Radio Keros radio. Iya. Ha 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 ha. Nggih Mbak Yanti. Kula seneng cengkok e anu e. Apa? Pop. Terus kok langsung siki langsung. Apa ya, Kang? Michael Jackson. Hei. Enggak, Mbak Anggi. Apa ya? Pra mitra pra mitra mi nalaya Bali meneh, Merono meneh, Mbak Yanti meneh. Iya. Mas Glantor rapo? Alhamdulillah. Sik Mas Luki, sik Mas. Sugeng rawuhipun para tamu. Sugeng. Nah. Wangi. Te sate tak ye. Iya. Wangi-wangi. Aduh kacong benasing. Wangi-wangi. Ya lantep. Asik. Indonesia. Penak tenane. Iya. Kiwane, Mbak. Pokoknya kutut manggune ben rata. Monggo Mbak Pia. Bagat. Ngapa, Kang? Metal nek mau rak pop. Iya. Iki majer kok iki. Oh iya iki Jawa. Tawa kok iki. Ombe nang Mas Alpan. Kae lho mbok kon meneng sike. Tulung ketok bleken lendut cah. Sabar. Na na Pak Anom.
Mbak Yoga monggo. Oh, tebake iso muni ampuh. Yo, monggo Mbak Yoga. Pakan. Pakan. No, no. Alpan. Monggo anu bali neng Mbak Via meneh. Ayo. Mbak. Ndang to Mbak iki dindani lho. Yo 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 yo. Sik to. Yo. Tak kira rono e. Mas Luki iki jan. Ngono kae mungsuh dagelan lho, Reng. Lah ngopo? Lah wong dagel piye-piye dintahi terus karo kan. Iya. Wes jan. Kobong. Iya. Jerme. Jan. Mbak. Mbak Via. Mbak Via. Dalam. Kurang dhuwur. Jarweng semono. Yo jora. Jarweng jarmana na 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 na. Angun lo. Yo kono kowe dhewe wae. Ngono tekan nggon tamu undangan. Oh,
Sepuy. Ila hadrat. Astagfirullah. Ya, nembang neh, Tru. Ya. Ini nek ora ngunekke tembang apa? Apa? Anu Pak Lik. Pak Lik. Pak Lik. Pak De. Wah, iya. Ndagel, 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 ndagel matamu. Yura ngono to, Gong. Nang mangkel ya ngerti paido iki. Kaya-kaya ngrasake larane dipaido. Maido wae. Yura sakaro nangis. Nangis lho. Sapa sing ngono, Bang? Mbak Yuko no. Sapa? We bebes. Mas Galo karo Mbak Via. Ya. Ayo Mbak Via karo Mas Galo, ayo men ora apa-apa. Iya. Ngajak. Lawane ngajeg masa ora ngajeg wae. Mumpun iki. Ndagel. Ndagel. Sing tak anteni kuwi mau. Ndagel. Yo ora. Yo kae meri kae. Sing dumung meri. Eh, jol kene. Yo. Jane sing pengen duet kali anu Nok Vian niku Mas Ayu, Mas. Mas Ayu. Pun WA kula soalnya. Ampun. Ndagel, ndagel, ndagel. Ya ora apa-apa. Iki kon ngopo to? Kon padu apa kon ngopo? Kon ngene padu. Amben dina padu kok nang panggung ya padu. Sreso chemistry blas. Kowe kesusu apa kok piye mau? Kowe jarekmu kaya kewalik. Kaya sarung. Emang batike tas bawa. Hah? Ora, kali empuk banget ya omongane saiki. Sabar. Wong aku ku wong sabar kok telat kowe guyu. Susah ya guyu. Mulamu telat bendina kok. Lho, mulane kuwi aku guyu-guyu. Yo, apa? Dangdut, Pakde. Hah? Pakde, oke. Seriusane kudu metu. Oh. Aja marah yang guyu lah, aku serius lho lek nyanyi. Iya ya, yo. Masih bersama Ansor Laras Yo Indonesia. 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 Yo. Pok. Urung. Yo. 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 Enggak, Mas, Mas, Mas Mejo. Kok Mejo? Ra terima. Yeah. Oh. Sing duit ki yang kene, rasa ngulat iki kono. Lambene tekan gun tamu undangan. Iya. Mangga-mangga. Oh, Mas Mejo. Iki ora apa-apa wis ora ono.
kepahitan sampe dino atiku marang sing kuwasa weden ana sesuk api neraka yo yo matur nuwun Mas Galuh, ketua ngencek Ria. Iya. Aku kune lho jan wae. Iya. Yang kuwi tak kirimi foto tangane Galuh iki nesu kok, Reng. Ngertine wedok. Iya kae mengkari operasi kok, Bang. Yo, sowan pendol jan aku wis rawuh. Iya. Ketawang apa, Gong? Kadurna. Angin amik dit milir sing tenan Gong. Angin amik dit milir